iso numpuk segunung serangkangene gawe ati iki bingung mung rika rerohan bisa nulung jane wis awak iki sing kalayong-layong kangen iki sing kenek sun demen ati kelewat demen sampe nyudep nong ati serone wae bisa tak impen nembus nong riko hangsun welasi niat ati sun tulus omonge mong wae sampe enak lamun lali sampe sun lali sing kira ati keton nyanding pujane ati kangen iso numpuk segunung serangkangene gawe ati iki bingung mung rika ya rohang bisa nulung sampe nyundep nang ati sengayung-layung kangen iki sing kenek sun demen ati kelewat demen sampe nyundep nang ati serune wae bisa tak impen nembus wong rika hangsun welasi niat ati sun tulus omonge mung wae sampe enak lamun lali sampe sun lali sing kira ati ketun nyanding pujaning ati kangen iso numpuk sak gunung serangkangene ati gawe ati bingung mung rika ya rohang bisa nulung miyane wis awak iki sing kalayong-layong kangen iki sing kenek sun demen ati kelewat demen sampe nyundep nang ati serone wae bisa tak impen nembus nong riko hangsun welasi niat ati sun tulus omonge mong wae sampe enak lamun lali sampe sun lali sing kira ati ketun nyanding pujaning ati kangen iso numpuk segunung serangkangene gawe ati iki bingung mung rika ya rohang bisa nulung sampe nyundep nang ati sing kelayung-layung kangen iki sing kenek sun demen ati kelewat demen sampe nyundep nang ati serune wae bisa tak impen nembus wong rika hangsun welasi niat ati sun tulus omonge mung wae saking enak lamun lali sampe sun lali sing kira ati ketun nyanding pujaning ati kangen iso numpuk sak gunung serangkangene ati gawe aku bingung mung rika ya rohang bisa nulung miyake wis awak iki sing kalayong-layong
kangen iki sing keneng sun pendo demen ati kelewat demen sampai nyundep nong ati serune wo aide bisa tak impen nembus nong riko hangsun welase niat ati sun tulus omonge mong wo aine sampai enak lamun lali sampai sun lali sing kira ati keton nyanding pujane ati kangen iso numpuk segunung serang kangen gawe ati iki bingung mong riko ya rohan bisa nulung yakne wis sawah iki sing kelayung-layung kangen iki sing keneng sun pendo demen ati kelewat demen sampai nyundep nong ati serune wo aine bisa tak impen nembus mong riko hangsun welasi niat ati sun tulus omonge wong wo aine saking enak lamun lali sampe sun lali sing kira ati ketun nyanding pujaning ati kangen isun numpuk sak gunung serang kangen gawe ati iki bingung mong riko ya rohang bisa nulung yakne wis sawah iki sing kelayung-layung kangen iki sing keneng sun pendo demen ati kelewat demen sampai nyudep nong ati serune wo aide bisa tak impen nembus nong riko hangsun welase niat ati sun tulus omonge mong wo aine sampai enak ing lamun lali sampai sun lali sing kira ati ketun nyanding bujane ati ayo ayo kanca kilingono kanca biar sakno enggal katindakno desa kuwi nggonmu kang wis mesti tansah dadi objek saiki dadi modernisasi desa pembangunan desa ya tegese kuwi kudu dadi subjek melu nentokake politik ekonomi lan sosialan kabudayan duwe okto aktivitas brek kanundone kanggo brantas pembangunan modernisasi desa modernisasi mental modernisasi desa sa Indonesia ayo ayo kanca telingono kanca biasano enggal katikano desa kuwi wetuna sing mesti tansah dadi objek ning saiki